Segerombolan meja rias ready. Kata segerombolan ki piye Mas kok malah Delok bingung aku. Delok to sik to. Iya, Iki iya, mulai iya. harga 1 jutaan akeh pilihan model. Kaya apa modele kuwi? Nomor 1 iki sing eklu karo lemari. Oh, iki. Nah, kaya iki. 1 jutaan, bahannya tentunya full jati. Kaya ini 1 jutaan? Yo, 1 jutaan. Iya, Nah, wis iya, ana iya. wacine. Oh, Nah, jam ada skincare, komplit. kocone oval. Heeh. Nomor loro ini, iki sing tanpa lemari, 1 jutaan. Nah, Iya, iki kocone ngono oval. iki. Heeh. Milih iki oleh. Bunder ya oleh kaya laser iki. Ya, kaya niki. Oh, mulai ki oleh. Ya oleh to. Jan Lah iki cocok. opo piye 1 jutaan ya? Kotak ya oleh. Oh, sing kotak ki oleh. Segerombolan meja rias, Mas, berbagai macam model. Sing paling premium, paling larang putih, Mas, iki lho, Mas. Kaya apa Mundur. modele putih iki? Iki istimewa, lampune ting prentol-prentilit kaya ngene iki Lho, oke. lho, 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 lho. Jingklike ya empuk, umpama macakne 2 jam ora bakal udunen. Jan cocok iki. Warnane ya putih cek dukur, nek kaine tetep kayu jati. Iki sing larang dhewe, iki 2 jutaan, tepatnya 2.300.000 sing iki. Komplit sak lampune ya niku. Komplit sak lampune iki 2.300.000 jek tak kei potongan 150. Lho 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 lho. Cek oleh sing iki. potongan Yo harga. khususnya sing iki Beh. potongan Jan. 150.000. Asai. Lah nek iki tepatnya 1.400.000 sing iki. Iki. Lah iki 1.300.000, 1.300.000, 1.400.000 sing nang lampune, nek gak nang lampune 1.300.000 sing iki. Beh, jan murah nih iki Pak ya. Murah komplit segerombolan meja rias. Cara pesene langsung japri, Mas. Nang nomor pemesanan ning bawah bio profil Arthur Mebel iki lho. Aning HTTP Wami didudul otomatis terhubung karo aku. Gratis ongkos kirim Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura, bayare COD. Oh. Nah, kurang penak piye? Siap Mas. Nah, kaya ngene kuwi nyening. Jan mending bolo iki lho, iso gak pengen ngene iki no. Cocok iki. Heeh.